Tumben tek rene ana apa? Batinku yo ora ketang sithik meh. Yo nyileh sampean kok. Buta pira? Nek ana 2 juta maksudnya. Ya wis Mas, matur nuwun aku tak ndang acara sik, tak balik sik. Ing urip sosial, awake dhewe pancen butuh wong liya. Kadang awake dhewe sing nulung lan kadang sing ditulungi. Ideale wong sing wis ditulungi kuwi biasane matur nuwun marang sing nulungi. Nanging kahanan kadangkala ora seideal iku. Ana wong sing wis ditulungi ning malah ora matur nuwun lan malah bales tumindak sing ala. Utawa nek ning unen-unen Jawa diarani wis ditulung malah mentung. Urip iku kadang ancen ana anomaline. Piye wedharan lengkape? Monggo disemak video iki nganti pol ben sampeyan ora salah tompo. Nalika awake dhewe ngetokno materi, mula otomatis materi kuwi ancen bakal suda, bakal kalong. Ning kenapa wong sing akeh amal kok malah biasane tambah sugih? Ing video sadurunge awake dhewe wis sinau babagan hukum kekekalan massa lan energi. Materi sing sampeyan sedekahno menawa ancen bakalan suda materine. Nanging kuwi ora ilang, mung berubah wujude dadi energi. Lan energi kuwi sifate positif. Energi sing dikasilno saka sedekah kuwi sifate positif. Materi sing berubah dadi energi iki ya iki sing bakal banjur iso narik materi positif anyar maneh lan menawa iso tikel-tikel. Energi positif iki nek ning agama diarani syukur. Sapa wonge sing gelem syukur mula bakal ditambah. Nah, wedharane kaya ngene. Wong sing nyumbang kuwi biasane duwe rasa marem. Dheweke ngrasa yen awake dhewe kuwi berkelimpahan. Rasa iki ndadekake syukur. Mula saya sering dilatih dadi kebiasaan. Rasa syukur iki iso ndadekake jaringan saraf syukur ning uteke awake dhewe dadi saya kandel. Kebiasaan apik iki banjur iso dadi perilaku apik lan perilaku apik dadi karakter apik. Lan pungkasane karakter sing apik iki bakal nglairake nasib awake dhewe dadi luwih apik. Tantangan kanggo wong sing amal iki yaiku ikhlas. Normale sampeyan nek menehi wong biasane sing diwenehi kuwi matur nuwun. Ning kondisi kadang ora seideal iku. Ana wong sing wis dibantu ning malah ora matur nuwun utawa mbales tumindak sing elek. Kuwi ana. Iki tantangan sing abot. Nanging yen awake dhewe wis iso ngliwati mula berarti kuwi wis ikhlas. Nake sutek ah. Ikhlas kuwi salah sawijining cara kanggo njaga ben energi sing awake dhewe tokno nalika menehi utawa ngutangi tetep iso dadi wujud energi positif. Nalika ditembung wong, mula nek sampeyan ancen mutusake arep menehi, ya kudu karo dibarengi ikhlas. Contone ana wong nembung 2 yuta. Ning level ikhlase sampeyan mung 1 yuta, ya aja diwenehi 2 yuta, ning 1 yuta wae. Iki anane nang kene ku mes juta. Noh. Kuwi nek awake dhewe ancen duwe kalodhangan. Nah nek umpamane ancen ora duwe utawa isih ana butuh liyane, ya mending ngomong nek ora ana, tinimbang dipeksa dianak-anakno ana nanging malah ora ikhlas lan ngorbanke awake dhewe. Awake dhewe kudu duwe prioritas. Endi sing penting kuwi sing diutamakno dhisik. Contone misale awake dhewe isih duwe kewajiban sing kudu dibayar, ya ora usah sedekah dhisik. Wajibe ya mbayar utang dhisik nembe sedekah. Yen sampeyan sedekah ning isih ngarep mbalik duit sing tikel-tikel, kuwi biasane malah ora kelakon. Mergo energine isih negatif, isih ngrasa kurang, jiwane durung tenang.
Nah, banjur piye nek wis kadung ngutangi? Nah, nalika wis kadung ngutangi, nanging kok angel mbayare, angel nagihe. Mula ora usah langsung dibales nganggo reaksi sing negatif. Diusahani sak kuwate, awake dhewe kudu tetep iso positif. Mergo yen iso positif, mula mengko sing nagih bakale dudu awake dhewe. Hukum alam utawa sunatullah sing bakal kerja ning awake dhewe. Mula bahasan iki uga kudu adil, yaiku aku kudu mbahas rong sisi, sing bantu karo sing dibantu, sing menehi karo sing diwenehi. Ana level-level usaha kanggo wong sing pengen mentas saka kemiskinan struktural. Kaping pisanan yaiku njaluk. Iki berlaku kanggo wong sing wis ora iso lapo-lapo. Nembung kadang dadi siji-sijine pilihan. Kaping pindho yaiku utang. Nah, bedane nek njaluk kuwi ora balekno, nek utang kuwi kudu dibalekno, nyilih. Lan kaping telu yaiku dagang. Awake dhewe menehi manfaat, lan saka manfaat kuwi wong menehi duit. Dagang iku iso rupa barang utawa jasa. Nek rupa barang jelas awake dhewe sering weruh kuwi ning pasar-pasar. Nah, yen rupa jasa utawa rupa keprigelan lan ana ing sistem usaha, mula kuwi sing jenenge makarya utawa kerja. Dadi kerja kuwi sejatine uga dagang. Awake dhewe menehi keprigelan lan sing duwe perusahaan menehi gaji. Nah, kanggo wong sing wis diwenehi utawa diutangi utawa ditukoni utawa digaji, mula rasa sing kudune mecungul ing awake dhewe yaiku matur nuwun. Aja nganti sing metu mung protes utawa kurang terus. Mergo rasa iki penting. Yen sing mecungul kuwi matur nuwun, mula iki energi positif sing iso narik materi positif liyane. Yen sing mecungul kok rasa kurang, mula iki iso dadi energi negatif sing iso nyuda materi liyane. Mula aja sering-sering iri lan drengki. Akeh wong sing wis dibantu utawa diutangi ning banjur malah musuhi wong sing wis ngutangi. Misale mergo pas ditagih durung duwe dhuwit, banjur dadi tertekan lan gething karo sing ngutangi. Kuwi nek kedadean iso ndadekake energi negatif sing efeke elek. Saora-orane kudune tetep matur nuwun mergo pernah ditulung. Lan yen ana keluwihan, awake dhewe ana kalodangan, umpamane arep nambahi kuwi oleh ora apa-apa. Sing penting ora diakatno ing wiwitan. Ya mergo nek kanthi hitungan ekonomi ana sing jenenge inflasi. Duit sing awake dhewe silih kuwi nilene kan nyusut. Beda nek utange emas 2 gram dibalekno emas 2 gram. Utang wedhus 1 dibalekno wedhus 1 kuwi gak ana inflasi, tapi nek duit kuwi nyusut. Nah, kanggo sing nyilihi si pemberi hutang, ya ora kena menehi syarat ing wiwitan, njipuk nambahi, njipuk manfaat utawa nganaki duwite. Kuwi wis diatur ning agama jenenge riba. Riba ora diolehi mergo kuwi ngebotno wong mlarat. Wong mlarat iso dadi luwih angel metu saka kemiskinan struktural yen riba iki diterapno. Mula diatur ning agama. Ning nek sing diutangi nambahi dhewe, ya kuwi beda cerita, kuwi oleh. Dadi ngalam donya iki bakalan endah nek antarane sing diwenehi lan sing menehi duwe sikap sing apik kaya ngono. Level berusaha paling dhuwur yaiku dagang. Ning jaman saiki iki aneh. Isih akeh wong sing gengsi nglakoni iki. Gengsi iki metu mergo lingkungan uga nganggep yen dagang kuwi asor. Contone menawa sampean pernah ngerti ning grup WA. Nalika ana ibu-ibu promosi dagangane, terus banjur ana aturan tidak boleh berdagang. Nah, kaya ngono kuwi jane aja nganti kedadean. Wong dagang ning grup WA kuwi aja dipenging, mergo kuwi usaha sing mulya timbang awake dhewe utang, ngemis utawa nyolong. Apa sampean luwih seneng diutangi utawa dijaluki timbang didagangi? Kan mesine luwih seneng nek didagangi, ana transaksi ning kono sah. Mula dukung kanca-kanca lan dulure awake dhewe sing gelem dagang. Aja kok dipaido. Apa meneh njaluk gratisan utawa harga teman. Kuwi marake tuman. Ajeni prosese. Semono uga ning babagan jasa. Jasa iki rada unik mergo kuwi intangible utawa ora ketok. Wong tuku beras sekilo jelas ketok barange sekilo lan regane. Ning nek jasa iki kadang awake dhewe ora weruh prosese lan gampang maido. Contone ndandani mesin. Alah ketoke mung taltul ngono tok kok njaluk bayaran. Awake dhewe maido padahal awake dhewe ora ngerti. Kanggo iso ngerti sebab kerusakan lan iso ndandani kuwi butuh sekolah 3 tahun ning teknik mesin utawa ning STM.
utawa conto liyane desain grafis. Ketokane mek sacet ning ngarep komputer, ning wong kadang ora roh. Wong iso kaya ngono kuwi mergo dhek sinau Photoshop. Lan sinaune kuwi uga butuh wektu. Adol jasa kuwi uga muamalah. Mulya lan sah. Mula kudu diajeni lan ora usah isin. Ora isin lan kudu wani nawakno. Kaya aku duwe produk jasa potret jiwa sing ngasile iso mbantu wong mangerteni kondisi jiwane kuwi uga perlu tak tawakno. Lan aku ora perlu isin mergo iki muamalah. Yen ana sing butuh monggo dituku, yen ora butuh ya aja tuku, simpel. Lan umpamane ana sing ngrasa ora oleh manfaat saka jasaku iki iso njaluk duwite balik. Kuwi kan enak. Dadi aja isin dagang lan aja maido wong dagang. Islam wis menehi paugeran yen sampean linuwe, mula ana tanggung jawab. Duwe tanggung jawab. Kanthi materi kanggo wong sing wis nglewati nisab kuwi jenenge zakat, kewajibane zakat. Lan kanthi energi kanggo kabeh wong yaiku kewajibane kudu iso menehi energi positif. Nyiptakake suasana lingkungan sing positif ben kondisi dulur-dulure awake dhewe sing kurang beruntung inputane iso melu urip setara. Tak pikir iku sik sing iso tak aturake, kapan-kapan disambung maneh. Matur nuwun gelem nyemak nganti pol. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.